Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Kita sih harap nugeli kacang Cina guys. Arep tak gawe peyek. Kacang Cina arep tak tugeli. Mumpung ijek esuk ya guys waktune ya. Nek wis awan ngadepi wajan panas klongor. Mumpung esuk grecep ya gawe peyek. Tuku tepung seadah iki lho guys. Tuku tepung beras 1 bungkus berarti setengah kilo nggih. Engko terus dadi sak toples. Toplese kotong kabeh gek isine guys. Krupuk nggih telas, peyeke telas. Wayahe gawe peyek engko karek kena nggo lawuh-lawuh nek pas waktu bodho, nek pas bodho lho guys. Karek pirang dino nggih. Saiki dino Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Wis lebaran wis bodho, guys. Gak terasa ya, guys. Puasa iki kok ketoke muk sedilu. Nek rumangsaku lho ya, nek sampean piye? Nek rumangsaku ki cuma sedilu ngono kok lah kok wis bodho ya, guys. 1 bulan kok trimo sedilu ketoke lho nek rumangsane dhisik. Kok waktu begitu cepat berlalu ya guys. Guys pirang-pirang dino ki walah sumuke nek bengi iki tepas ngantek esuk guys. Kok gak yo gak udan ngono, udan iki ngenteni dino apa le. Sumuke kok kaya embuh. Iki mau dhisik iki tumbas sayuran kacang panjang, guys. Kacang panjang iki sakmene iki 2000, iki sak ikete 1000, isine 5. Wis mulai larang neh, guys. Nek murah ki lha mbok sak gendel gedhe niku termo 1000 2000. Iki wis mulai ya biasa ya, guys. Nek ape bodho ya wis ngono kae. Apa-apa kuwi mahal. Enek koro sakmene iki mang ya 2000. Ngene Mbah Duk ki enek tapi urung enek wohe, guys. 2000. Terus tumbas iwak asin. Sakmene ya 2000 ki isine 3. Kompoh di masak apa ya, guys. Karek anu Dik Dinda. Nek pengene dhisik kuwi nyayur lompong tak paringi tempe bosok. Kuwi karepe dhisik nggih, tapi engko nang Dinda protes aja ngono kuwi aduh senengane ngono kuwi. Di anu Dik Dinda. Nek Dinda gawe menu dhewe ya jan iki yo enek lele apa guys. Lele iki 3 yo lengkap sak sambele sak lalapane. Tapi wido gak gelem guys, kaya tak masukno ning kulkas neh. Mbah meneh gak tak eno Mbah Duk ya guys. Dhisik kok yo lali. Sore diparing Mbah Duk. Nek Mbah Duk kan do gelem. Nek ngene dhisik yo anggere bangsane lele nek Pak Suwi tak poso-poso tak kon mangan yo gak gelem guys. Jere sing amis lah sing boh alasane iki enek. Nek dhisik ngono wong jenenge wong ora doyan ya diapak-pakno ya gak duwe pengin babar pisan lho guys. Jenenge aku lele iki wis gak duwe pengin babar pisan. Iku terus langsung ini guys, sesuk ki sana apa-apa. Ki mang dhisik pesen kerupuk puli, kerupuk gendar ki gak entuk guys bakule. Mbah ning konone iki gak enek, mbah yo jinise iki bakule prei gak gawe. Nek kerupuk gendar kan enak ngono mikirku ki. Tak nggo isi toples ngono guys, ngono enek tamu-tamu iki kok peyek enek, kerupuk enek ngono. Tamune sapa ya guys? Tamune do masak dhewe-dhewe nek bodho iki tamune do masak dhewe-dhewe. Wajahe dhisik kan ya guys, pucet nggih. Apa yo jenenge wong puasa ki yo ngene iki
Padahal ki yo guys, vitamin yo ngombe, madu yo ngombe. Cara meno ki kurang apa yo? Kok yo alum wajah yo apa yo emange wong ki nek puasa yo tetep enek alume ngene yo guys, aurane tetep beda. Wong poso karo ora poso ki wis beda, aurane tetep nganggo pucet, nganggo wajah ki ya wis alah ya ngono kae ya guys, wong jenenge wong puasa. Kon segar bugar ya ora iso jenenge wong puasa. Iki mangke tak ati tenanan guys. Jam 3 tet alarm kudu muni nduk karo Dinda. Kok nek kaya ndek neh kebablasan iki gutun kuwi kaya wong mangan taek ngono kae lho guys, ora sahur, ora ngombe, ora apa. Jane kan wajibno ora ketang ngombe banyu, tapi wong kebablasan apa piye meneh nggih. Beda karo poso sunah. Nek poso sunah ki maksude ora sahur lah ki yo panggah piye yo guys, ning ati ki yo penak yo cara gak sahur lagi gak apa-apa, tapi nek poso wajib ngene iki maksudnya cara gak sahur ki kok yo piye ngono. Ning ati ki rasane ki yo gak ngono guys, kan diwajibno nek wong sahur ra ketang ngombe banyu tok ki wajib tangi yo guys. Cirine Pak Ustad nggih wong desa iki nek masalah agama iki yo maksudnya yo gung nganu guys, gung iya yo begitu memahami dalam alah nggih Mbak ndang mundut nggih apa nggih peyek Mbak ndang mundut terone sapa apa ning pesarean nggih Mbak Ida mengke nyuwun nggih ndang mundut apik-apik Mbak sing dhuwur ya jupuki sing abung-abung ku lho Mbak Siti guys, Mbak Siti omahe iki gurine Mas Arif ki lho. Njaluk kembang kenongo ngene dhisik kembang nongone iki ora duwadi. Kuwi anggere wong do nyuwun guys. Mbak Ida ki setiap Jumat kuwi yo nyuwun dinggo ning pesarean. Ae Mbak Siti yo arep ning pesareane ibuke. Do nyuwun kembang. Sak rono-rono ki, lho Mbak, kembangmu cek wae kaya ngene kembange ngono. Sak rono-rono ki renek Mbak wong kembang nongo ki ngantek ijek kaya ngene iki wong do didol Mbak. Ya Allah aku gak tak dol Mbak wis ndang jupoko sak puasem ndi sing njaluk ngono ya guys wong panganan kembang ae nggih. Lah nek sak rono-rono do didol Mbak wis renek kembange blas ki lho. Gak Mbak aku yo iso dhuwit kembang ae sepiro ya guys ben do dienggo ning makam wong-wong wis rapopo dhisik wis ikhlas wong kembang ae engko yo kembang neh. Tapi wong jenenge wong akeh yo guys. Yes. Kembang nongone dhisik iki kan wah iki duwadi ngono kembang iki iso gak tau gak kembang ngono guys. Tetep enek kembange terus gak tau erat. Maksud iki gak tau gak enek kembange. Ngembang terus. Memang sekesoke wong piro iku larise mbayani. Dhisik pas ning makam kae tak gawani tapi yo ijek padahal nggo sak kresek. Rong kresek karo Mbah Kapu kowe. Tapi yo ijek ae. Yo ijek enek sing umang angger setiap ngono do menggok rene guys. Do njaluk. Wis ngono ae guys tak nutupno iki sik nggih. Nek wayah apa gawe payake engko di sepil neh. Wis do pating daklu guys wong bar entuk rezeki nggih. Entuk rezeki alhamdulillah guys. Di hari Jumat ini nggih, pagi hari ini rezekine pokoknya keluargane desa iki nampa rezeki ngono guys. Iki dari Om Hendra, dari Om Hendra Lampung nggih. Memang desa dapat 100.000, Dek Dinda 100.000, Pak Su 100.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga piye ya guys, berkah barokah nggih Om rezekine. Mugi-mugi jenengan sekeluarga diparingi sehat selalu, panjang umur,
lancar rezekine, lancar usahane nggih. Usahane mugi-mugi sukses terus nggih. Dan semua family online tanpa terkecuali. Muga-muga rezekine ngalir terus nggih Om, sehat-sehat selalu. Diparingi yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah nggih. Di hari Jumat ini muga-muga penuh berkah barokah nggih. Amin amin ya robbal alamin. Ngono nggih guys. Ya Allah ape bodo guys. Entuk rezeki niki rasane iki nggih walah seneng banget ngono guys. Seneng sapa ae ya guys. Cara ngono sapa ae sing gak seneng nggih entuk rezeki. Ngene iki tak konten ki jane ya gak salah nek menurute dhewe nggih guys. Kan sing maringi kuwi nggih nek cara ngono ndelok YouTube dhewe kan oh iya cah rezeki sing tak amahno ning Mas Lalimantan wis bener-bener wis diparingno dhewe karo Pak Su karo Dek Dinda. Lah iku ngene lho guys, maksudnya kok bukane dhewe iki pamer ngono ki jane iki ya ora guys. Cuma nggih ngono ki mang lho. Sing maringi iki ben lega, maksudnya wis ditampa ngono bener-bener rezekiku sing kok kene iki wis ditampa karo keluargane dhisik ngono lho guys. Kok bukane pamer ngono mboten nggih. Kadang piye ya wis gak usah diomong lah guys ya, bulan puasa engko bathik dhisik malah dosa ngono nek diungkapno nggih. Wis karek kono bah-bahno sing apik ngomong ya elek ya monggo, sing ngomong apik nggih monggo, wis terserah. Cuma tujuane dhewe iki bukan pamer. Tujuane dhewe nggih matur suwun kalih Om Hendra nggih, kalau Om Hendra Lampung. Pokoknya setiap lebaran dhewe tetep dijatah rezeki guys. Lebaran tahun yang lalu dhewe juga dijatah 300.000. Lah iki lebaran sing iki nggih dijatah 300.000. Pokoknya alhamdulillahirabbil alamin buat Om Lampung. Muga-muga ya wis ngono ki mang ya guys. Ora enek kata-kata lain selain terima kasih dan matur suwun kalih Om Hendra nggih. Ya wis bolak-balik tak ucapno guys. Lah piye jenenge dikeki rezeki wong ya tetep seneng, atine iki seneng. Munggih mono sing ngomong kuwi nek cara mono kaya dhewe apa-apa dikeki, barang-barang perabotan dikeki, sedangkan belionya belum pernah ketemu dengan keluarga dhewe. Lha apa ora seneng guys, bayangno belum pernah ketemu sama sekali dengan belionya. Apa gak ya seneng nek dipikir. Lah terus isane ngucapno ki ya namung doa, namung mendoakan nggih. Ya tetep bolak-balik diucapno wong ya eling terus iki guys. Ya ingat ngono. Dhewe setiap ngingeti tripod nggih eling. Mbuh itu bapak, mbuh entah itu ibu sing numbasno nggih wong ya cara ngono ki gak nganu guys. Pokoke dari hamba Allah ya semoga-moga diparingi panjang umur, sehat selalu, lancar rezekine. Pokoke setiap ngerti perabotan yo eling ibu, setiap ngerti tripod nggih eling bapak sing numbasno tripod. Pokoke apa ae guys, apa meneh nek eling cincin kuwi wis eling Mbak Suryani. Dadi kenang-kenangane dhewe, ibu-ibu online dhewe, dulure dhewe kuwi nggih sangka family online guys. Sing nyayangi ning keluargane dhewe iki bener-bener tulus ikhlas maringi rezeki berupa apa aja nggih, rezeki kesehatan, rezeki barang, rezeki uang. Pokoknya sapa ae ngene iki engko yo enek sing komen neh guys, maksudnya ora komen ning HP lho nggih. Ora komen ning HP malah ceplos ning ngarepe dhewe iki nggih pernah guys. Ngono ki nek gak sah mbok konten ngono kenapa, nek gak sah mbok pamer-pamerno kenapa, langsung ceplos ning kupinge dhewe. Yo entukku nyauri yo gak apa-apa, nek cara ngono sampean dadi aku yo paling yo ngono aku yo. Yo semono ki tok guys sauranku. Umpama kok sampean ki ndek YouTube, yo panggah apa ae tetep mbok konten. Wong tarah mergaiku ning per YouTube-an ning pengontenan yo tetep apa ae tak konten. Kok dadi sing maringi iki ben lega ngono yo guys, tak sepil saiki. Iki dhewe bukan nyalahno family online sing komen-komen ning HP, bukan nggih, kuwi langsung berhadapan kok.
langsung berhadapan ning DC. Wis tak sepil saiki ora sah dawa-dawa nggih. Pokoke tujuane DC nggih ngoten niku mang. Pokoke buta iki ora pamer ning maringi piye ya guys, maringi ngerti karo sing antarane memberi dan yang sing diberi ngono lho guys maksude. Maksude sing antarane sing ngeweki dan sing diweki. Muga-muga ya rezekine ngalir terus ngono ben lega guys sing ngeweki nek oh iya ya jenenge wong ngirimi barang ki nek urung teko apa sing dituju kuwi tetep arep-arep wis teko kono apa urung ya wis ditampa apa urung ya rezekiku sing tak tujokno kae lho tetep ngono guys wis sapa ae nggih sapa ae tetep ngono kok umpama kok desih ya arep ngeweki tujuan si A kae apa gung teko kono nek gung enek kabar lho tetep ngono nek wong iki guys kok bukane dhisik mamer-mamer nopo ae setiap entuk kiriman kok dikonten setiap entuk barang apa kok dipamerno ning HP cara ngono iki piye guys nek menurutmu apa ora ya iki umpama sing jenengan sing dingonokno terus piye kok langsung ning berhadapan dhewe nek ning komen ngene dhisik ijek cara menawa mbuh piye-piye jek nganu guys kuwi ning berhadapan ning mata kepalane dhisik dhewe lho guys kuwi dhisik ya gak nyauri dawa-dawa tak nggo apa ya cuma nyauri iki tak bales ngene guys lah umpama sampean kaya aku ya Mbak cara ngono nek duwe HP sampean dikei barang wong semono kae kuwi nek gak urung pernah ngerti pawongane urung pernah ngerti wonge ngono sampean piye? Apa gak terharu aku ya ngono. Apa meneh kok sampean cara ngono kok duwe YouTube koyo aku. Ya tetep mbok konten ora mungkin ora mbok konten. Sauranku ya cukup ngono ki tok, guys. Gak tak sauri panjang lebar. Iku langsung ning depan matane desih kuwi lho. Langsung. Nggih, wis gak tinggo panjang lebar ya guys, wis muga-muga poso-poso soalé. Lah nggih iki poso-poso gak oleh hibah. Ya. Yes, ngono ae ya guys, tujuane DC iki bukane kok pamer, bukane sombong nggih. Tujuane ya cuma ngono ki mang. Wis bener-bener berterima kasih kepada Om Hendra, kepada Ibu Taiwan, kepada Mbak Suryani, kepada Bapak yang membelikan tripod semuanya tanpa terkecuali semoga sehat selalu ngono nggih. Ayo Dek Dinda. Kentan dan Dek mangan ning gone Mas Lalimantan yo guys. Lah iki dene rasa syukure awake dhewe yo ning kontene dhewe ngono yo guys. Sing banter, Om iki gak ndungu ngene gak sing banter. Mboten mireng. Semoga panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Rezekinya Amin. segala urusannya. Amin. Semoga dalam lindungan Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo kok iso laran ngenteni giliran ya guys. Matur nuwun ya Om. Semoga Om di Jakarta maupun di Lampung sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Dimurahkan rezekinya. Amin. Dimudahkan segala urusannya. Muga-muga rezekine berkah barokah ya Om. Terus usahane Om Hendra muga-muga ki kedepannya tambah sukses, tambah lancar dan semua family online sing mergaene bisnis utawa usaha nggih semoga nggih diparingi lancar, diparingi sukses ya guys. Tanpa terkecuali doa baik kembali baik. Semono nggih engko dilanjut neh kontene. Muga berkah barokah ya guys. Ngene iki gak seneng iki lho guys, ape lebaran entuk apa nek ngarani japro nek ngarani gini guys entuk persen untuk THR. Ya alhamdulillah terima kasih. Desa ya guys. Wong desa yo ngene iki isine iki mek seneng guys. Rezeki iki akeh sithik tetep disyukuri. Iki cara kerja wis 3 dina. Kok gak iya ya. Wis nanti tutul ta engko dilanjutne ya guys. Niki wis arep mulai guys, arep mulai gawe payek iki jeladrengane. Maaf ya guys, nek golek bumbu ki gak tak sepil guys. Lali dhisik nggih. Bumbune apa, Dek? Bumbune ya tumbar bawang, kencur, kemiri.
Wis ngono-ngono kuwi ya, guys. Tergantung selera, dikeki Royco yo enak, dikeki micin yo enak. Maksudnya cara gak nggo micin yo enak, selera, tinggal selera. Terus iki mau apa kacange. Kacange iki seprapat guys, Mang. Iki sak meneh kae. Campur. Diaduk-aduk guys. Iki minyake nunggu nek wis tuwek, bener-bener wis tuwek guys. Kok perasaan kok akeh men ya, padahal tepung seadah kok dadi sakmene kae. Wis gak pakai santen, gak pakai telur guys iki. Santene mahal sekali. Wis saeneke. Nek dikeki telur ki nganu guys. Pak Suki gak seneng. Krasa amis-amis ngono ki gak patek seneng, apa meneh kok godhong jeruk. Iki malah wis gak ndumuk nek jenenge Pak Su payek diweki godhong jeruk ya guys. Gak selera, jere rasane iki wengur-wengur ngono lho. Iki tak ngeno sakmene guys, engko biasane nek wis karek terakhir kan karek tepung tok ngono kae engko di biurine. Guys, wis dadi guys payeke. Angge entuk iki guys. Tak gawe gedhi-gedhi nggih nyendang bar. Goreng peyek disambi ngrungokno anak wedok tadarus gitu. Anak wedoke tadarus. Guys, iki anggek jam piro guys? Alhamdulillah wis diparingi udan gerimis kuwi lho. Pak suwone habis geremisan. Tekon tiyah mang udanan. Yo kemulai kok anu konggon kan. Karek sakmene iki lho guys, kok wis udan. Enggak setengah kilo ae. Iki payeke hasilé. Ngono terus dadi sak toples apa. Nek lawuh iki guys. Yes. Ngono ya guys, kontene nggih. Ditunggu konten-konten selanjutnya guys. Astagfirullahaladzim. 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 Besok esuk wis entuk semprotan ya guys.
gak apa-apa, sing penting diparingi sehat kabeh, panjang umur, meskipun nyemproti dhisik yo tak ambil hikmai ngono ya guys, soalnya bulan puasa. Wis ben lah sing ngono ya ben ngono, wong ki penemune dhewe ya guys. Dhisik setiap entuk rezeki kok tetep entuk hujatan. Wis alhamdulillah disyukuri mawon. Arek sing anu ya guys. Wong sing ngeweki ora piye-piye kok sing ngono ki umpama cara ngono umpama lho iki tak cifrati rezekine rak ya gelem to sampean. Kalau tak weki apa tetep gelem guys, ora enek sing sampai nolak rezeki iki gak enek. Lah wong dhisik diweki rezeki. Lah wong WA ya gak duwe apa gak duwe nek gak lewat konten ape matur suwune ning lewat endi ngono lho guys. Dhisik kan yo bingung ape ngucapno terima kasih lewat endi nek gak lewat konten, nek gak lewat YouTube. Wong kenale ya kok YouTube ya guys, kecuali duwe WA. Lewat WA. Jene nek gak do seuzon ngono jene yo gak kena apa yo. So, ngono ngaku yo ora nyuwun, kuwi ngono yo rezeki kok Gusti Allah. Lantaran sangka hamba-hambane sing wis duwe rezeki sing luweh-luweh dadine dicipratno ning keluargane dhisik, ning keluargane lali mantan nggih. Kok iso sampean sing efek to Mbak. Duran aku. Ngono ya guys, diomong yo NTE wis buat semua family online bolak-balik ning keluargane dhisik iki banyak berterima kasih karena konten-konten iki wis ditonton, wis disupport, wis didukung selalu nggih. Muga-muga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine buat semuanya family online dimanapun panjenengan berada nggih. Semoga rezekine lancar terus, ngalir terus seperti air zam-zam. Nah yuk guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujan guys, hujan.